Bu. Delok entuk putumu ya lho. Putumu ya lho delok. Delokon ya lho. Ayo toh. Rene ya toh. Aduh toh. Pengen kesan apa to Sal bisa? Delok. Astagfirullahaladzim. Iki piye to Sal senenganmu harus kejadian baru ngomong aku. Iki piye to jaramu ki? Apa HP-ne iki reget memang iki diumbah arepe. Lah ngene iki lho. Kok gak iso mikir kok Sal kowe Sal. Iki kok bapakmu sampe ngamuk piye iki kok? Senenganmu harus kejadian baru ngomong aku ngene iki lho. Mau apa nih iki? Mau apa nih? HP ini mau apa nih le? HP ini mau apa nih? HP ini mau isai? Astagfirullah iki piye ngene iki? Ngene iki piye karepmu ngene iki Sal? Awakmu ki lek wis kejadian baru ngomong ki piye to Sal? HP ini mau apa nih? Mau dos iki mau? Mau dos iki kene? Lah iki kok susu kok nemenani iki karo dirgana kale iki. Astagfirullahaladzim dhewe sampo. Dhewe sampo barang.